Saderengipun sinau sesarengan anggenipun panjenengan makempal nyawiji ngawontenaken triwulan. Kula wau beto tembung sinau sesarengan utawa sinau bareng. Jadi tembung niku ora gur sadrema tembung. Ning tembung niku duwe makna. Nek wong Jawa tetembungan asma kinarya japa. Lah semanten ugi ten mriki saderengipun hamdalah sholawat. Kula gadah utawa beto tembung sinau bareng. Keneng napa kula kok beto tembung sinau bareng? Nek jenenge sinau berarti siji rumangsa ngrumangsani awake dhewe urung iso. Nomor loro kok tembung beto bareng. Enenge bareng berarti ora neng sing dingarepke, ora neng sing dimburekke, gen tuwuh rasa sing temancep eneng ati rumangsa ngrumangsani. Aja peh dikoke manggon ngarep, aja peh diceluk ustad, aja peh diceluk kiai, aja peh wis dadi imam, aja peh wis dadi takmir, aja peh wis dadi Bu RT.